Halo Sur, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning ya, karo nyong KSR Production channel Sugi Keser. Nah, dina kie channel Sugi Keser lagi nong dis dulur. Nah, maring winong maning dulur. Nah, dina kie lagi nong daerah Winong, Dusun Winong, Desane Melus Larang, Kecamatan Kesugihan, Kabupaten Cilacap. Ah, ana apa nang Desa Winong ye? Bunton kana ana PLTU ya, PLTU Bunton sebelah wetan, terus sebelah kulon PLTU Karangkandre. Jadi PLTU kanan kiri sebelah wetan arah sebelah kulon. Jadi pada bae mirip gapura ya, mirip gapurane Muara Kalisrayu. Menarane Kalisrayu kanan kiri menara kembar PLTU Adipala Bunton karo PLTU Karangkandre. Gue pada baik kayak gapurane muarane Kalisrayu dulur. Ana maning muara sing sijine sedulur. Ya muara cilik, muara Kaliasa. Konon cerita zaman biyen Kaliasa kiye sing dadi transportasi. Transportasi akses nggo mlebu maring Kota Cilacap. Jaman biyen urung ana rel sepur, transportasine kaya perdagangan ya, sekang Kalisrayu kana. Tembus maring Kaliasa kene iki. Terus sampai maring Kota Cilacap kana. Konon critane mbiyen Kaliasa digawene pada zaman Belanda ya, zaman penjajahan Belanda. Dadi kali iki kali gawean. Muarane iki nang kene, nang Winong parek apa? Muara Kalisrayu sampai tembus tol kana nggon sing Cilacap Sentolo Kawat Gansing Arat Nusa Kambangan. Lagi kali ini digawe sampai Gutul Kana. Jaman biyen ceritane sedulur.
biasane nong kene ge nggon muara Kaliasa ge akeh banget sing menambang pasir ya dulur ya. Cuman dina ge ora ana karena lagi gelombang ya dulur ya. Dadi gelombang tinggi. Maksudnya lagi apa? Masang naik. Laut lagi masang rob ya. Jadi banyune gede nek kaya wingi kan banyune cilik ngene para arep pasir nang kana. Nah, iki dina iki ora ana dulur. Nah, ana mani lur. Sekang kene kae. Sekang kene keton ana motor banter banget pada balapan. Pada nggawani karung. Anu pada ngapa njajal ditiliki maring ana ayo lur. Serayu di Deleng Sekang Gon PLTU Karangkandri. Dia sebelah wetane PLTU Karangkandri Gon Ceker Ayam. Nah kayak keton motor-motor sing pada balapan kayak niki, sing pada nggak bani pasir. Nah gue njote sekang di. Nah gue sekang kene sedulur. Nah gue nong kene. Nggih. Para warga Winong nggih. Sing padha ngarep pasir nang kene iki. Kae muara Kali Serayu. Kali Serayu anger banjir. Pasire kegawa ngene ngidul maring laut terus. Nah, wis nang laut padam balik lur, kegawa ombak. Kegawa ombak. Nah, iki nang kene lur. Nah, padang ngumpul nang kene sedulur. Dadi pasir Kali Serayu padang ngumpul nang kene iki. Nah, sing ngarai nang kene iki warga Winong sedulur. Kerjasama ramane anake biyunge pada kabeh pada ngari pasir. Nah iki lur, pasir Kali Serayu sing pegawa ombak ya. Lokasine iki nang wetan apa? PLTU Karangkandri lur, persise iki nang kene iki. Nah iki pada ngarai pasir ramane biyunge anake kabehan nggih.
Dulur, Pantai Pinang kiye biyen kang kene maring ana kiye asih daratan. Tapi sike wis dadi lautan kae. Dadi lautan karena abrasi pantai, Dulur. Nah, abrasi pantai kuwe salah sijine ya iki, Dulur. Penyebab abrasi pantai ya karena gelombang pasang air laut ya. Sabet dina gelombangnya kayak gitu contohnya guys, gede banget. Justru ya terkikis daratan enteng dari lautan. Terus maning juga lagi sing pada gue nempaki motor gue lagi sing apa penambang pasir diarai pasirnya dina masih berbulan-bulan sampai tahunan ya justru enteng. Terus bisa juga berhasil karena orang ditanduri tanaman mangrove, tanaman bako ya sedulur. Anggar ditanami tanaman mangrove mungkin ya abrasinya mending ya. Nah kayak gini contohnya kayak di sini kayak wit-witan kayak. Itu juga wit waru kayak di sini. Kayaknya sih tebunan tanah subur ya. Cuman sih kayak wis enteng, jadinya sih kayak wis jadi pantai kayak. Jadi pasir tok, banyunya wis parah. Nah maunya sih kampung kana kayak kampung Winong kana kayak jaraknya kang rumah maring bibir pantai kue aduh ana sekitar 700 meter lah sih paling mung 20 meter ya karena abrasi pantai guys dulur niki pun dari laut mriki bak biyen daratan mriki nggih niku wetan bibir desa niku ngidul rencang niki daratan niki daratan mriku nggih anu niki sih nggih gelombang pasang abrasi pantai nggih. Terus pasirnya diarai terus. Oh nggih. Pasir. Jane nek ditanduri tanaman bako sing kados nanu mungkin saged nggih. Sana niki wingit niku kan wonten kabok, mau diturba kesinge rencana bulan 4 dodol. Kali podo kinong ngidul lan teng tengah aja niku bodor sing bodor. Oh, sing niku panggok niki pring niki. Oh, mun rencana pancen nggih. Rencana bulan 4. Bulan 4. Berarti aja yang dihina apa? Tanggul apa pripun? Boder sih apa? Watu. Watu? Oh, anu ceker ayam ke sini. Oh, besok bulan 4 selur untuk penanganan abrasi pantai mau diadakan boder ditanam batu sama ceker ayam. So hard. I'll just need to escape for a moment. Halo sedulur, wis cukup niki ya. Niki wis sekang muara Kali Serayu kana, arah muara Kaliasa, terus kene gonceng abrasi Pantai Pinang kene wis ya, wis ditiliki. Terus gonceng apa niki? Wetane PLTU Karangkandri sing darai pasire nggih sing kegawa ombak. Pasir sawis sing kegawa ombak wis kabeh. Terus sing pada apa? Balapan motor. Okay. Balapan motor niki juga wis cukup semene bae. Suwun sing wis nonton video kiye. Syukur-syukur ya di-subscribe. Nek perlu kata subscribe gratis iki. Bila perlu ya di-share ya, Dulur. Like, komen, suwun. Wis semene ben cukup. Sugih geser pamit bareng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. No one told me that growing up was so hard.